mugi-mugi kumpul kita wonten mriki majelis dados isyarah kita sedaya mangke dipun kumpulkan Allah di akhirat, di surganya Allah bersama orang-orang yang salih, bersama para syuhada, bersama para nabi, dan mugi-mugi kita sedaya sawanci-wanci kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, dalu niki kita sedaya insyaallah setunggal minggu malih kita masuk tenggene napa? Idul Adha. Nggih. Riyaya Idul Adha. Dados satu minggu niki atau 10 hari mulai masuk tanggal 1 Zulhijjah niki masuk pada saat-saat ingkang istimewa. Artinya kita masuk tenggene hari-hari yang istimewa, hari-hari yang banyak kemuliaan di dalamnya. Nggih niku tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Nah, mangke mugi-mugi kita sedaya saged poso tarwiyah. Poso tarwiyah niku tanggal 8. Berarti lek riyayane niku dinten Jumat, tarwiyah niku dinten Rebo, Tasu'a dinten Kemis. Jadi muga-muga kita sedaya saged mangke nglampahi poso tanggal 8 dinten apa? Rebo, tanggal 9 dinten Kemis, Jumate riyaya. Nah, riyaya Idul Adha niku riyaya besar. Tapi biasa gak patek gede nggih, gedean Idul Fitri nggih. Nah, jarine riyaya gede. Cuma lek teng Madura niku Idul Adha niku riyaya gede. Teng mriko niku rame-ramene ketika Idul Adha. Napa soale akeh belean. Nah, kata napa? Akeh belean. Lek riyen belean niku medeni nggih. Sakniki belean niku nyenengno. Sae napa sing dibeleh niku wedhus, sing dibeleh sapi. Nah, niki nyenengno. Para bapak, para sederek, para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, ibadah kurban niku merupakan satu ibadah ingkang sangat disunnahkan, artine sunnah muakkadah, sunnah yang kuat. Sampai Kanjeng Nabi niku ngendikaaken man shalla sholatana wa nasaka nusukana fahuwa minna. Orang yang sholatnya seperti sholatku dan ibadahnya seperti ibadahku, maka orang itu termasuk golongan umatku. Dipun lajengaken wa man lam yusolli sholatana wa lam yudhi falaisa minna ingkana ghaniyan. Dan barang siapa tidak sholat, lam yusolli sholatana, tidak sholat seperti sholatku, walam yudohi, dan orang itu tidak mau berkorban, falaisa minna, maka orang itu bukan termasuk umatku. Meskipun orang itu ketika orang itu dalam keadaan kaya, artinya mampu kurban tapi gak gelem kurban. Gak mampu kurban tapi gak gelem kurban. Dan itu merupakan yang dicela oleh Kanjeng Nabi. Ditambah malih Kanjeng Nabi ngendikaken khiyaru ummati yudakhuna wa syirara ummati la yudakhun. Umatku yang terbaik itu umat yang mau berkurban, sing gelem kurban. Sing umatku sing elek, umat sing gak gelem kurban. Nah niku dawuh Kanjeng Nabi. Ditambah malih Kanjeng Nabi ngendikaaken ala innal udhiyata minal a'mal al munjiyah. Sesungguhnya kurban niku termasuk amal yang menyelamatkan. Tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Yang dengan kurban itu akan menyelamatkan orang tersebut dari keburukan dunia dan keburukan akhirat. Nah niku kurban. Nah,
Ini niku tengene kitab napa Durratun Nasihin dipun ngendikaaken ngoten niku. Para jamaah sedaya ingkang sangat kaula hormati, maka dari itu ketika kita niku mempunyai keluasan rizki niku standarnya lek cara Imam Syafi'i ada napa cukup gawe pengupa jiwa, cukup digawe mangan selama 4 hari, maksudnya mulai tanggal 10, 11, 12, 13 itu kok isih ana turan rizki sing cukup gawe kurban, maka disunnahkan orang itu melaksanakan napa? Kurban. Nah, disunnahkan melaksanakan kurban. Bahkan wonten napa jenenge hadis lain niku disebutkan wong lek gak gelem kurban padahal dia itu mampu, maka terserah dia mau mati dalam keadaan Yahudi atau dalam keadaan Nasrani. Ngoten saking diwodone orang yang tidak mau berkurban. Nah, kurban niku kanggene ummate Kanjeng Nabi Muhammad hukume sunnah. Tapi kanggene Kanjeng Nabi hukume wajib. Jadi ada 3 hal yang niki wajib kangge Nabi tapi sunnah kangge umatnya. Nopo? Yang pertama salat witir, yang kedua salat duha, yang ketiga kurban. Jadi 3 hal niki kangge Kanjeng Nabi hukume wajib, tapi kangge umatnya hukume sunnah. Nah, jadi lek sunnah niku nggih wis sunnah, artinya misalkan tidak kita mboten melaksanakan nggih tidak termasuk tidak kena dosa. Tapi sunnahnya sunnah muakkad. Sunnah muakkad niku berarti nggih sunnah yang kuat. Koyok-koyok wis dekat dengan sunnah, dekat dengan wajib. Ada ulama yang mengatakan bukan sunnah muakkadah tapi sunnah wajibah, sunnah yang dekat dengan wajib. Nah, niku hukume kurban. Bidammil hamzati fil ashhar wa ya ismun lima yudbahu minan na'ami yauma idin nahar. Bahwa udhiyah utawa kurban niku merupakan nama untuk hewan yang dikurbankan pada hari nahar. Hari nahar niku hari penyembelihan. Tanggal pinten? Tanggal 10 Dzulhijjah. Jadi mangkit dina Jumat niku pun mulai. Wa ayyami tasyriki lan hari-hari tasyrik. Hari-hari tasyrik itu berarti tanggal 11, 12, 13. Jadi niki hari tasyrik. Jadi di hari-hari itu haram melakukan puasa. Napa tujuannya kurban? Taqarruban illallahi taala. Yang tujuan kurban itu untuk taqarrub, mendekat kepada Allah. Di tujuan kurban itu untuk mendekat kepada Allah. Kita niku sakjane ngeten, seluruh ibadah lek kita niku lek dipun ngendikaaken, lek pas salat niku kan ngeten. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati sesungguhnya salatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanya untuk Gusti Allah. Nah, sehingga perlu adanya loyalitas, ketundukan kita dalam melaksanakan perintah Allah niku mana. Nah, jadi kita sholat niku menunjukkan kita sedang tunduk, loyalitas kita kepada Allah. Sehingga ketika ada perintah kurban niku merupakan satu perintah yang menunjukkan ketundukan kita atas melaksanakan perintah Gusti Allah. Lek misalkan biasanya tentara niku lak dadi martir, dadi mortir niku ketundukan dia kepada seragamnya, kepada alma maternya, dia rela untuk mati berperang demi nopo? Demi loyalitasnya. Lah kita niku berperang, kita niki menjalani satu hal yang berat, nopo? Kurban. Lek kita dikongkon salat, kita juga mengorbankan waktu. Dikongkon zakat yang
niku juga mestinya juga ada terasa berat bagi kita. Apalagi niki kurban, niku juga berat. Tapi berat niku mesti dari bagian dari loyalitas kita untuk melaksanakan perintah Gusti Allah. Lah, sehingga nanti Allah itu minta bukti nanti lek awakmu itu memang tunduk kepada perintahku. Mana buktinya kalau kamu itu memang menyatakan kamu itu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mana tunjukkan bahwa kamu itu memang layak disebut sebagai hambaku. Nah, engkau di absen karo Gusti Allah sembahyang perali. Nah, di absen endi? Mana kamu itu? Akhirnya ketika kita mengorbankan waktu kita untuk sholat, mengorbankan waktu kita, harta kita untuk zakat, mengorbankan harta kita untuk melaksanakan kurban, niku bentuk loyalitas kita kepada Allah, ketundukan kita melaksanakan perintah Gusti Allah. Nah, ngoten nggih. Jadi saya niki masih ada waktu. Lek misalkan kita itu diberikan kemampuan oleh Allah, maka sebaiknya kita melaksanakan kurban. Larang mboten kurban niku? Larang nggih. Pinten lek wedhus niku? Sing gedhe. Mun wedhus cilik kurban wedhus cilik. Pinten? 2.500, 3.000? Ah, 3.000 lek 5.000 lak susuk nggih. Nggih. Lek 5.000 sik susuk nggih. Jadi niku kurban niku bentuk loyalitas kita kepada Allah. Nah, lajeng kemudian wal udhiyatu sunnatun muakkadatun. Kurban itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Jadi sunnah yang kuat, yang dikuatkan. Li muslimin balighin aqilin hurrin walau muba'adun. Siapa yang disunnah, yang diberikan hukum sunnah muakkad? Orang muslim, orang baligh, orang yang punya akal. Dadi lek gak muslim gak sah kurbane. Gurung baligh nggih tidak wajib. Nggih, tidak ada beban untuk melaksanakan satu kesunahan. Merdeka lek sedanten niki pun boten wonten hamba. Sakniki semuanya merdeka. Nah, sunnatun muakkadatun alal kifayah. Sunnah muakkad untuk satu orang. Maksudnya ngeten. Dalam satu keluarga niku lek sudah ada yang kurban satu, maka sudah cukup, yang lain tidak kena beban sunnah. Misalkan sak keluarga isine wong 10, sing kurban wong siji niki sampun cukup. Nah niku jenenge sunnah kifayah. Sunnah kifayah dalam hal kurban. Beda mangke lek hukume fardu kifayah. Koyok misalkan napa ngurmati jenazah niku hukume napa? Fardu kifayah. Artinya kalau satu orang sudah merawat jenazah itu, maka yang lain tidak kena dosa. Tapi lek gak ono sing gelem ngurmati jenazah niku kabeh dosa. Lah niku fardu kifayah. Lek niki sunnah kifayah. Artinya lek pun sak keluarga pun melaksanakan satu, niki sampun gugur kesunahan dari anggota keluarga yang lain. Fa idza atabiha wahidun min ahli baitin kafa'an jami'ihim. Kalau satu orang dari keluarga itu sudah melaksanakan, maka cukup untuk keseluruhan. Fala tajibu al udhiyah illa bin nadar. Maka hukumnya kurban itu tidak menjadi wajib kecuali orang itu nazar. Nah, lek nazar maka hukumnya wajib. Misalkan ngeten. Kok lek aku kok iki panenanku pas riyaya iki kok metu. Nah, mak sak durunge wis pokoke riyaya iki kok metu panenanku. Maka saya akan kurban. Demi Allah saya akan kurban. Niku dadi nazar. Lek ngoten mboten sunah malih tadi wajib. Nah, lek wis ngoten malih tadi wajib. Tapi lek mboten dinazari tidak wajib. Nah, lek kita umume wis wong awam niki hukume sunah. Ngoten sunah kecuali dinazari niku. Pokoke lek gak ono kalimat saya bernazar, gak ono kalimat walillahi demi Allah
ini kurban saya demi Allah, ini kurban saya, maka itu jadi wajib. Lek pun wajib niki pengaruh. Napa pengaruhe? Kalau nanti hewan itu dihukumi wajib, maka si pemiliknya atau orang yang berkurban tidak diperbolehkan memakan daging kurbannya meskipun sedikit. Ngoten nggih. Nah niku lek bedone ketika kurban itu kurban sunnah dan kurban itu kurban wajib. Nah, lajeng wa yujzi'u fiha al-jaza'u minad dhani wa huwa malahu sanatun wa dha'nun fi tsaniyah. Sing pertama cukup untuk berkorban niku jaza. Jadi napa unta napa domba niku lek setahun lek wis gedhe nggih. Lah domba yang berumur 1 tahun sudah masuk tahun ke-2. Jadi sing lek domba niku cepet gede nggih. Nah niku napa mpun masuk tahun ke-2. Jadi mancik umur 2 tahun. Lek wedhus wataniyun minal mu'iz, dan yang berumur 2 tahun dari napa wedhus sing bukan domba. Wedhus napa Jawa nggih. Nah wedhus Jawa itu masuk umur 2 tahun. Wa malau sanatani. Dan masuk ke umur, jadi mancik umur 3 tahun. Sing wis poel berarti poel untune loro. Wataniyun minal ibili, dan yang sudah poel 2 untunya umur 2 tahun dari onta. Malahu khamsu sinina, sudah poel 2 giginya dari onta. Malahu khamsu sinina, sudah umur 5 tahun. Dadi lek unta niku poel untune niku lek wis umur poel loro niku lek wis umur 5 tahun. Wa ta'ana fisadisah, dan masuk umur 6 tahun. Wa thaniyun minal baqari, dan sapi yang sudah berumur 2 tahun, masuk ke umur tahun ke-3. Nah, niku. Jadi ngeten. Memilih hewan niku penting. Mpun yang sempit, yang penting murah. Jadi lek ditakoki afdal mana kurban dengan hewan yang mahal dengan dibandingkan dengan hewan yang murah, afdal pundi lek cara jenengan? Afdal yang mahal. Tapi milih ndi? Nggih. Lek afdale kabeh mesti afdal sing larang. Milih ndi? Milih sing murah. Lek iso malah dinyang. Cara gak sampai 1 juta ngoten. Dadi lek ana masjid telu ngumumno iki ana patungan sapi, sing siji 1.200.000, sak siji sing siji 1.300.000, siji 1.500.000, milih sing pundi? Milih sing murah nggih. Lah padahal ngene iku. Jadi semakin niki al ajru bi qadri ta'ab. Pahala itu sesuai dengan tingkat kesulitan. Jadi semakin berat kita melaksanakan satu ibadah, itu semakin besar pahalanya. Jadi lek semakin larang regane wedhus, regane sapi, niku berarti ganjarannya semakin besar, karena al ajru bi qadri ta'ab. Pahala itu tergantung dengan tingkat kesulitan. Termasuk ngene iki wau. Nah. Lajeng ngeten, ya napa kanggene tiyang ingkang boten mampu. Nah, wong sing gak kuat, aku iki aja meneh tuku wedhus, tuku sapi ya. Napa jeneng PT ae wis mek. Misalkan ngoten tidak mampu. Lah tidak mampu ya napa? Ada mazhabnya Ibnu Abbas. Wa ani Ibnu Abbas annahu yakfi iraqatud dam. Lek menurut Ibnu Abbas itu sebenarnya ngeten, kangge orang yang tidak mampu, itu yang penting ada iraqatud dam. Ngilekno getih. Napa ngilekno getih? Sing penting dhek itu nyembelih. Sing penting beleh. Walau min dujajen, meskipun sing dibelehke mek rupa pitik. Nah, meskipun sing dibeleh mek rupa pitik. Wa kana Asy-Syaikh Muhammad Al-Fadhili
ya'muru al-faqir bitaqlidihi. Imam Syekh Muhammad Al-Fadhili niku menginstruksikan kepada orang-orang yang fakir untuk mengikuti pendapatnya Ibnu Abbas niki. No pendapatnya, lek orang itu ndak mampu, ya wis pokoke mbeleh meskipun mek rupa pitik. Ngoten nggih, meskipun mek rupa pitik. Nah, niku wah, tepak iki. Nah niki tepak iki sing cocok aku iki. Wis gak usah mbeleh sapi, mbeleh pitik. Tapi niki lek kangge wong sing gak mampu nggih. Wah, mari ngono kabeh nyetatus aku ora mampu nggih. Biasane lek pendataan orang miskin lak seneng kabeh iki, kula daftar. Tapi disebut miskin gak gelem. Tapi lek pendataan orang miskin melok. Napa tujuane ben oleh bantuan. Lah niki bagian itu merupakan bentuk loyalitas kita. Di loyalitas ini kepada agamamu. Ngoten. Nah, termasuk ngeten niki. Kita budal nang masjid itu juga bentuk loyalitas kepada agama. Pun abot enak di sholat di omah karo sholat nang masjid, ya enak di omah. Wis bar langsung delok TV meneh ngoten nggih. Lah tapi nggih niku, loyalitas kita niku tidak ada mangke. Nah. Sampun. Termasuk ngeten, ketika memilih hewan niku pun sampai hewan-hewan yang kita pilih itu hewan-hewan yang tidak diperbolehkan untuk digunakan penyembelihan. Yang pertama tadi masalah umur. Umur kudu cukup. Umur niku nggih tidak hanya sekedar gendutnya, tapi umurnya nggih penting. Misalkan sapi limousin niku entas lahir wis gede, karo wedhus gedean sapi. Tapi niki dereng angsal. Jadi yang dihitung niku umurnya. Boten sekedar bobotnya. Ngoten nggih, tidak sekedar bobotnya. Jadi umure harus cukup. Yang kedua, harus memenuhi syarat. Napa di antaranya? Di antaranya tidak merupakan hewan-hewan yang pertama napa hewan yang napa kero. Nggih, kero nggih. Wonten nggih kewan kero niku nggih. Nah, niku termasuk mboten angsal. Terus termasuk kewan sing pincang. Kewan sing pincang. Atau hewan yang sakit. Hewan yang sakit niku nggih mboten angsal. Termasuk niki pokoknya ada penyakit yang ternyata penyakit itu menjadikan dagingnya niku menjadi bermasalah. Bisa jadi memang atau dagingnya niku sedikit mergo lorone, lek loron gak patek doyan mangan akhirnya malih kuru, dagingnya malih titik. Lah niki nggih tidak cukup untuk digunakan berkurban. Nah, lajeng untuk napa watujzi'u al-baqaratu an sab'atin wa kadzalika tujzi'u as-satu an saksin wahidin. Untuk sapi dan onta digunakan untuk 7 orang. Wedhus digunakan untuk 1 orang. Nah niku nggih. Niki nggih bahasane basa wong desane ngoten nggih. Kenapa lek sapi kok oleh wong 7? Soalnya sapi lak rusa ditumpaki wong 7 cukup ngoten nggih. Nah niku bahasa gampange ngoten niku. Lek wedhus cukup wong 1. Tapi sebenarnya ngeten. Mana yang afdol? Watu jiwa syatu anis saksin wahidin wa ya afdalun min musyarikatihi fi ba'irin. 1 kambing itu lebih utama daripada musyarakah bareng-bareng rombongan dengan onta atau dengan napa sapi. Niki lek cara afdoliyahe ngoten. Niki cara afdoliyah. Tapi misalkan ngeten, lek cara napa sosial. Jadi kita itu juga tidak boleh mengecampingkan dari fikih sosial. Artinya lek orang-orang niku sebenarnya ya seneng daging sapi. Tapi ya ono sing seneng daging kambing, nggih macam-macam. Lah niki mangke
Kalau memang dirasa afdolnya di masyarakat itu lebih disenengi pakai sapi, ya monggo pakai sapi. Tapi cara hukum aslinya yang afdol niku menggunakan kambing. Afdolnya pakai kambing. Pun. Lajeng ngeten, ingkang sering terjadi. Sekedap, kula terusaken sekedhik malih. Wa yadkhulu waktu dzabhi min waktu sholatil Id. Masuknya waktu menyembelih itu setelah sholat Id. Tadi mari sholat niku baru masuk waktunya menyembelih. Sampai kapan? Ila ghurubi syamsi min akhiri ayyami tasyrik, sampai waktu maghrib pada hari tasyrik. Jadi tanggal 13. Jadi sadurunge maghrib tanggal 13 harus sudah selesai menyembelih. Nah, kudu wis mari nyembelih. Lajeng kemudian ya napa carane menyembelih? Wa yustahabbu 'inda dzabhi khamsatu asya. Disunnahkan ketika menyembelih itu 5 hal. Ahadua at-tasmiyah. Yang pertama membaca bismillah. Tadi sadurunge nyembelih niku napa maca bismillah. Wal akmal bismillahirrahmanirrahim. Jadi sadurunge nyembelih maca napa bismillah. Wa tsani as-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua disunnahkan membaca sholawat. Jadi mari bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, niku nggih. Niku yang kedua. Wa tsalis istiqbalul qiblati bidzabihah. Ai yuwajjihu adzabih madbahaha lil qiblati wa yutawajjahu aidan. Yang ketiga menghadap kiblat. Sinten yang menghadap kiblat? Bidzabihah. Ketika menyembelih, biwajhidabih, wajahnya orang yang menyembelih dan hewan yang disembelih. Jadi awake niku mbelih tekok mburine. Nah, tekok mburine wedhus atau mburine sapi. Sapine didepno kiblat, yang menyembelih menghadap kiblat. Nah, ngoten. Warabi at-takbir. Warabi at-takbir. Ai qabla tasmiyah wa ba'daha talasan. Maca takbir ping 3. Jadi mari bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lagi menyembelih. Niku yang keempat. Wal khamis ad-du'a bil qabul. Yang kelima berdoa agar kurbannya itu diterima. Nah, berdoa agar kurbannya diterima. Fayaqulu adzabih Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal minni. Allahumma hadhihi minka wa ilaika. Ya Allah, hewan ini berasal darimu. Wa ilaika, dan kami persembahkan kepadamu. Nah, kewan niku lah dari Allah nggih. Jenengan nate ndamel sapi mboten? Mboten nate nggih. Ngono iki sapiku. Padahal gak melok gawe. Artinya apa? Hewan itu semuanya nggih apa ae ini godake Gusti Allah. Makane lek ana wong mati niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna, sesungguhnya kita, lillahi, miliknya Allah. Wa inna, dan sesungguhnya kita, ilaihi, kepada Allah, rajiun, kembali. Kita itu miliknya Allah dan akan kembali kepada Allah. Termasuk hewan ini, hadhihi minka wa ilaika, ini dari panjenengan ya Allah dan aku persembahkan kembali kepada panjenengan. Nah, ini fataqabbal mongko jenengan trami ya Allah minni saking ingsun. Niki lek kurbane dhewe dibeleh dhewe. Ya napa lek kurbane wong liya? Misalkan lek teng mriki rata-rata niku kurban dipasang nang ngene panitia kurban. Lah niki diganti dongane. Allahumma hadi minka wa ilaika. Terus
fataqabbal min sinten. Ya Allah jenengan trami kurbane wis basa Jawa mawon. Allahumma lek napa ya Allah niki saking panjenengan niki gadane panjenengan jenengan trami kurbane Pak Jo misalkan iki. Nah, jenengan trami niki kurbane. Lah niki kurbane sinten niku disebutkan. Tadi sing beleh kudu nyebutno. Makane biasa sing nyembelih dikai tulisan. Ki wedhuse sapa iki? Ah, tulisi nggih. Dari tulisan niku ditemplekno nang ngene wedhuse atau di sapinya terus disebutkan. Lek sapi ngoten disebutkan, ya Allah jenengan trami kurbane Pak niki ngoten. Terus baru mulai menyembelih. Jadi napa wau? Gangsal nggih. Pertama maca bismillah, nomor loro maca sholawat, nomor telu takbir, nomor papat donga. Nggih, donga. Nggih. Nomor papat takbir, nomor 5 donga, nomor 1 niku maca bismillah, nomor loro maca sholawat, nomor telu ngadep kiblat. Nah, niki lali. Nomor telu ngadep kiblat, nomor sekawan donga, nomor sekawan donga. Nomor sekawan niku maca takbir, nomor gangsal donga. Nggih. Jadi ngeten. Madhep kiblat ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal min sapa ngoten nggih. Minni lek kurbani dhewe fataqabbal min sapa ngoten. Sinten mawon niku sing doa sing dipun kurbani. Pun wala yakulu al-mudahhi syai'an minal udhiyah al-mandzurah. Orang yang berkurban tidak diperbolehkan makan dari kurban yang dinadari. Kurban yang dinadari. Wa yakulu minal udhiyah al-mutatawwi' biha. Sedangkan orang yang kurban itu tidak dinadari, artinya kurbannya itu tidak kurban wajib, maka diperbolehkan memakan kurbannya tersebut. Sak pinten nggih nggih sithik mawon mboten usah akeh-akeh. Tapi cara akeh ya gak apa-apa terus mari ngono kan misalkan ngeten nggih rada ndablek sing kurban niku. Wis kurban dhewe daginge pek dhewe kancane wis dikekno wong fakir mek misalkan 2 kilo ngoten nggih mboten napa-napa. Tapi kok liang lainnya dikekno nang kene tanggane mboten napa-napa niku angsal. Pun. Ngoten nggih. Niku masalah napa daging kurban. Ngeten kangge masalah nazar, nggih masalah nazar atau kurban yang wajib. Niku lek cara pendapat yang keras itu ngeten. Kula wacaaken. Wala yakulu al-mudhahi al-mangdurah. Jadi nazar itu ada 2 macam, hakikotan au hukman. Nazar yang hakikoh atau nazar yang hukmi. Hukmi niku nggih cara hukum iki wis nazar. Ngoten. Tapi gak ono lafat nazare. Nggih. Lek hakikot encen wong iku ngomong nazar, niku jenenge hakikot. Lek sing hukmi niku dhek gak ngomong nazar, tapi cara hukum iki wis nazar. Wal hadyu al mangdur hakikah au hukman. Ngeten. Lek misalkan sing hakikoh niku berarti kados ngucap ngeten. Walillahi alayya wajib bagi saya ini adalah kurban. Lek sing hukmi niku ngeten, takyin niku pun dihukumi sebagai nazar. Misalkan iki sapi iki kurbanku. Niki wis jenenge nazar. Sapi iki kurbanku. Nah, niki jenenge niki cara sing hukum sing ketat. Tapi kangge wong awam niki pakai mengikuti pendapat yang ringan. Napa? Wis pokoke lek gak ono kalimat saya bernadar
atau walillahi alayya, demi Allah. Nah, niku lek pun mboten wonten kalimat niku tidak disebut dengan nazar. Ngoten mawon nggih. Nah, kita pakai untuk orang umum niku pakai niku mawon. Tidak usah pakai yang pendapat yang keras. Mungkin lek pendapatnya pakai pendapat yang keras mungkin repot mungkin. Napa kabeh gak oleh mangan daginge kurbane repot mungkin. Nah, nggih. Kecuali lek encen pakai niku mboten napa-napa, yang penting pokoknya saya ndak mau nerima teko ngene masjid kono, soalnya panitiane aku tak titipno ndek kono. Nah, ngoten nggih, mboten napa-napa. Nggih lek pakai pendapat yang keras. Nah, pun niku sementara berkaitan kali kurban, monggo menawi badhe wonten pertanyaan berkaitan kali kurban kita diskusikan. Nggih. Oke. Jadi menjual kulit kurban, ngoten nggih. Nah, menjual kulit kurban niku tidak boleh. Nggih. Tidak boleh menjual kulit kurban. Semua mulai sikile, mulai endase, sampai lulange, sampai buntute kabeh kudu dikekno. Kudu dikekno. Nah, pokoke ngoten. Pokoke pentingnya itu hukumnya begitu. Hukumnya pokoknya bagian dari kurban itu semua harus diberikan. Satu pun tidak boleh ada yang dijual. Nah, pun niki selesai. Artinya ngeten. Gimana praktek yang biasanya kulit itu dijual oleh panitia mboten angsal. Terus ya napa niki mensiasati kulit iki mau? Lulang iku lek dikekno wong-wong ya ora ero. Dimasak ora tau masak kulit. Nggih. Lah terus ya napa carane niki? Niki carane ngeten. Kulit itu diberikan dulu, pokoknya wis dikekno. Lah wis dikekno, wis gak ono hubungan karo kurban. Wis beres, kurbane wis mari. Nah, baru ada transaksi lain, misalkan setelah dikekno wong, kulit iku didol. Nah, tapi ngeten, kurban itu ketika diberikan itu ada dua macam. Yang pertama sebagai at'imah, makanan. Yang kedua sebagai tamlik, kepemilikan. Lek daging utawa apapun yang diberikan kepada orang fakir, maka disebut dengan tamlik. Dikekno punya hak milik. Artinya apa? Lek wis dadi hak milik niki didol kenek. Tapi lek misalkan diberikan kepada orang kaya, maka daging atau apapun niki disebut dengan udhiyah, disebut dengan at'imah. Napa? Makanan. Tadi gak oleh didol. Saged rami nggih? Sehingga kulit niku lek dikekno nang ngene wong fakir kemudian ngedol niku gak apa-apa. Terus kemudian akhirnya duwike dikekno napa digawe slametan, duwike iki wis sak karepe wing sing duwe niku wis hak milik. Nah niku nggih, niku carane. Sing penting napa? Bukan panitia yang menjual, bukan menjual atas nama panitia. Coba ngeten. Lanjutkan dia nggih. Orang yang kurban itu kan tidak boleh menjual apapun dari daging kurbannya. Lah panitia niku napa? Panitia niku statusnya sebagai wakil. Wakil dari mudhahi, wakil dari orang yang kurban. Wakil niku ya sesuai karo haknya muwakil. Orang yang kurban diwakili oleh orang yang memboleng, panitia. Tadi panitia itu statusnya wakil. Lek wakil ya harus berperilaku seperti orang yang berkurban. Artinya apa? Gak oleh ngedol barangnya karena dia wakil. Lah kemudian ketika barang niku pun dikekno kabeh wis ono sudah ndak ada semua sudah dikasihkan ya wis beres. Lah kemudian mari ngono karo sing wong fakir mau kulite arepe didol,
arepe dikekno niki wis gak masalah. Saged rami nggih. Nah, ngeten, sebab ngeten. Jadi ibadah niku kudu sesuai dengan aturan. Napa mawon? Termasuk salat, zakat, poso, haji. Napa niki kurban niki ibadah. Niki kudu sesuai aturan. Lek mboten sesuai aturan niki mboten sah. Lek mboten sah nggih termasuk milih kewan keliru. Urung umur wis dibelen. Niki nggih yo gak sah. Sedekah sah, tapi di sisi kurbannya dia disebut belum berkurban. Ngoten nggih. Termasuk lek misalkan niki mangke kok kulite didol. Ini kan mboten sah kurbane, dianggap belum kurban. Lek panitia sing ngedol ya panitia kudu ngijoli. Nah, ngijoli napa? Ngijoli dari apa yang sudah dijual tadi. Nah, weh gak enak dadi panitia tibake nggih. Nah, ngoten. Digunakan bagi ongkos nggih mboten kenek. Kayak ongkosnya sing beleh mboten kenek. Dijual atau dipakai ongkos gak kenek. Lah ya napa carane? Lek sing beleh niku wis dikei ujrah. Awakmu beleh pira biayane? Ya misalkan 1.000 dibayar. Terus masalah mungkin arep dikei kulit wis sak karepe dikekno. Wong dikei haknya dikasih gak apa-apa dikekno. Saged rami nggih? Nah, nggih, dadi ngoten niku penting masalah kulit niki. Soalnya kula nate waktu khutbah ting nggih mboten niki ting desa. Waktu kula sakderenge mlebu masjid niku kan jagongan nang kene omahe takmir. Nah, wonten tamu. Nah, tamu niku dibayar napa? Ngenyang regane kulit. Ngenyang regane kulit. Oh, ada transaksi penjualan kulit. Lah niki sing mboten angsal. Nggih. Saged diterami nggih. Nah, niku masalah niku. Nomale yang berkaitan kali kurban. Nggih. Nggih. Sakjane ngeten, mboten napa-napa. Pokoke barang wis dikekno, masih kekno kabeh kena wong siji, wong fakir mboten napa-napa. Nah, kulit niku pokoke wis dikekno. Intine niku pokoke barang niku dikekno. Ngoten nggih. 1/3, 1/4, setengah niku nggih. Niku wis pokoke wis dikekno, wis didomno kabeh. Lah termasuk orang satu dikasih kulit siji wis gak mboten napa-napa. Kemudian kulit niku didol karo wonge, pokoke wonge fakir niki mboten napa-napa. Nggih ngoten nggih. Nah, dadi intine ngoten. Intine pokoke kurbannya selesai, pembagiannya selesai. Masalah mangke niku arep didol karo sing miliki, mergo niki dia orang fakir, maka itu boleh. Saged rami nggih? Wonten malih mboten? Nggih. Biasane wonten masjid itu iku menawa sapi napa itu. Iku wonten tempura di mesti nembate. Tumbase teng sinten? Nah, sing tumbas wonten sinten iki kan bapak. Nggih, berarti ngiting panitia atau mesine? Aku nggih. ditimbang atau nggih. Nggih niku jenenge dodol nggih. Nggih, mboten angsal. Mboten angsal. Dianggap napa? Dianggap belum berkorban. Karena ada barang yang dijual. Sapa yang tanggung jawab? Ya panitia. Kudu ngijoli. Ngijoline mboten seluruhnya. Ngijoline pokoknya nilaine piro. Terus itu diberikan kepada fakir miskin. Berarti itu yang harus diganti. Nggih, ngoten nggih. Nah, niki memang nggih panitia ngoten niku. Kabeh nek panitia zakat nggih kudu ana pelajaran zakat. Panitia kurban kudu ana pelajaran kurban. Nah, wis sakarepun. Wis pokoke yang penting sudah diberikan. Titik tekannya pada sudah diberikan.
dan diberikan kepada orang fakir. Penting nggih, kepada orang fakir. Lek diberikan kepada orang kaya ndak boleh menjual. Nah, jadi misalkan ana wong nggih secara wong umum iki disebut dengan orang mampu. Nah, karena dia panitia, dia orang mampu, dikei kulitnya dikei kono. Terus dia, lah aku gak butuh kulit, tak dol. Lah dia kan ndak boleh menjual karena dia orang mampu. Harus orang tidak mampu. Ngoten, sing diberi harus orang tidak mampu. Nggih, karek ngatur mawon, karek ngatur. Nggih. Saged rami nggih? Nggih. Wonten malih boten masalah kurban? Nggih. Saupame niku kan pun dados budaya ngoten nggih. Nggih. Kan dereng ngertos. Nggih. Lah niku pun kadung cara wong sing pulak niku pun teko kadung Nggih. nganti dhuwit lah terus dhuwit niku mungkin terus didumne nang fakir miskin ngoten lho. Pak mboten angsa. Mboten angsa, dereng belum ada akad pemberian. Kudu ana dikekno dhisik. Berarti gugurne kewajiban pemberian dia ngresiki korban. Nggih, nggih. Pokoknya harus selesai dulu. Pokoknya kulit wis dikekno, wis gak ono. Nggih. Nggih, pokoknya ngeten lho. Sakjane kan padha ae prakteke nggih. Asine kan padha ae niku padha-padha engko dadi dhuwit. Tapi carane kudu bener. Padha-padha kok dadi dhuwit, iya kok dadi dhuwit sik talah. Dikekno dhisik. Misalkan kula gak mampu. Nah, dikekno kula. Wis mari wis dikekno ya sak trimo. Terus tak dol. Ayo, iki kudu dikekno dhisik baru didol. Ngoten nggih. Ayo sing ngedol dhuwit tak pek dhewe ya gak apa-apa. Tak kekno kabeh ya gak apa-apa wong wis menek-nekku dhewe. Nggih, niku kudu diatur. Soale napa niki yo kula garis bawahi niki ibadah. Ibadah kudu sesuai aturan. Lek mboten ngoten ibadahe gak sah. Nah, ngoten lek gak sah nggih berarti dianggap belum kurban. Terus ngijoline. Ngijoline nggih dijoli dhisik kira-kira oleh pira. Terus iku dikekno fakir miskin. Aku gak maksudnya kan akeh sing wis mung budaya seperti itu ngoten lho maksudnya. Nggih. Mesake panitiane. Nggih semoga-moga wis sing karo nggih wis dianggap kurang eruh nggih. Nggih, wis lek sing wis seru kok sik pangga melanggar. Niki sing dosa panitia kudu ngijoli. Ngoten nggih. Lah makane monggo kita itu semuanya terus-menerus belajar. Terus-menerus belajar. Nggih. Nggih. Setelah ini terus akad-akatan sudah saya kasihkan fakir miskin, ternyata terus Mas Tonot diam-diam bilang, wis tak wani panitia wis. Mboten napa-napa. Terserah. Mboten napa-napa, pokoke wis. Sekali panitia itu dijual. Mboten napa-napa. Sing penting pokoke wis diterima, ngoten lho. Sudah dikasihkan niku wis beres. Pun talah pokoke niku pokoke wis dikekno. Nggih, wong gak mampu kudu cartane. Nggih. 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 Lek gak gelem ya wis nggih pun. Sudahlah mangane ngeten. Lek mangane sae misalkan ketika kita itu menyembelih niku ada biaya penyembelihan. Dadi mali panitia iki gak arep-arep golek dhuwit teko kurban. Dadi engko golek dol-dolane kulit, mboten golek niku. Nah, pun niku mungkin sudahlah napa jenenge kan lek kita niku sesuai dengan aturan niki kan penak. Tapi lek gak sesuai aturan niki mangke dianggap belum kurban. Nggih. Sampun nggih? Pun sementara ngoten mugi-mugi mangke saged napa ilmu dados ilmu ingkang bermanfaat lan mugi-mugi kita sedaya termasuk bagian orang-orang ingkang berusaha untuk menjalankan ibadah dengan baik dan moga-moga kita semua dicatat oleh Allah sebagai hamba-hamba Allah yang pandai bersyukur. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.